kumuro punya benih sesauran kinarayo tengoron budalen ruwet yoga kelekut
เลยเฮ้ยว้าโอ้โหอ่าฮ่าว้าว้าว้าโอ้โหAyo motiar. Wah.
Harian putra lamun kawekasan yeka wis anggene maya wis anggene maya Wisnu Pratenta wis anggene maya Wisnu Pratenta Tro. Tro. Tak kira nek wis gantung cengelmu ora. Ora kowe kok bajekno ora nesu kowe. Lah aku arep nesu piye Gong ora. Nek keputusane wis kaya ngono, aku jane ya kaget. Kaget piye? Sinuwun Ndarawati ki nalendra sing ora tau kleru lho nek rumangsaku. Ya senajan menungsa kuwi pancen panggone ina lali salapes lan mati ning Sinuwun Ndarawati ki mesti ya karang nyanding dewaning katentreman mesti tansah ndum kabagyan karo awake dhewe. Heeh. Nek rumangsaku kok ya beda karo sak gendakane iki ya, Tru. Lah iya. Ora ngelingi ngendikane jaman semono. Nalikane kowe ketayalan goleke wujude pustaka Jamus Hyang Jimat Klima Sada. Malah saiki tekaning Data janjine ditagih. Kowe malah ora entuk apa-apa. Ya sing sabar ya, Truk. Aku melu mangayu bagya. Mangayu bagya ndasmu kuwi ora. Ngerti kakangne kesusahan malah melu mangayu bagya. Apa kae berduka cita kuwi lho. Manu bela sungkawa. Ah ngono kok. Mangayu bagya. Lah terus piye iki apike iki? Neng aku mah lho, nek kowe gantung aku mah lho, mongko kae sawangen kae. Kurawa dampyak-dampyak. Kae genah kae, kae utusane Prabu Baladewa. Utusane Begawan Durna, ora. Kurawa semana mbane ora. Njudheke tenan nek mungsuh wong siji kae. Lah iya. Nek rumangsaku awake dhewe saurunge bali ngundurke Kurawa. Biasane kowe iki angel lho, terus tak ojo-ojoki ngene iki angel lho kowe iki. Angel piye? Kowe iki biasane mung sok nrima, kowe iki biasane mung sok wis Kong. Ora usah. Mbangane mengko ming kedawa-dawa, mbangane mengko ming dadi perkara wis gek bali wae. Biasane kowe ngono kok. Ora. Aku arep bela pati harga dirine Petruk. Kanggo sing paling keri dhewe, Kong. Tru. Kowe mbok ora omong ngono kowe. Mbok ora omong ngono kowe ta. Alah ngopo? Urip ngopo to Gong, urip nek ora ndek sesandingan, ora sesandingan kelawan sawijining wanita. Rumangsaku urip ki nek ora ndek bojo. Monggo wis arep kelakon lek ku rabi karo Purantawati. Wong wis sesasi iki udakara. Aku wis wikanen karo Purantawati. Ya wis ngerti kaya ngopo kanan. Arep ming liwat gambar. Ya iki pancen keranjingan tenan kok mikir. Kaya ngono kuwi kaya member ora. Ya kaya ngono kuwi lakumu kuwi kaya ngono kuwi. Apa-apa kuwi mung gumantung saka laku clathumu kok. Nek laku clathumu kuwi apik. Selawase ya bakal apik. Niatmu kuwi becik, selawase ya bakal becik. Ngono lho. Aku ki ya mung sok ngono kuwi lho, Gong. Pamrih aku ngono ki ora kok pekne aku nakal, ora kok pekne aku ki wong lenang sing kepiye ngono to. Aku pengen ngerti kanane. Lah engko tiwas tak sawang pasuryane ayu. Nek tak buka padha piye ora. Pote ya dikudang. Ya ditotohi wae. Kae Kurawa kae mesti ming kongkon-kongkonane Begawan Durna. Sing ngomong sapa? Aku mau ngerti kok. Ngerti piye? Prabu Baladewa utusan karo Kurawa. Coba, apa kowe wani mungsuh Prabu Baladewa? Anggone Sinuwun Mandura maju ya awake dhewe mundur ngono wae kok gampang seneng ora. Mangka anggra sesumpar mawalindhu bumi gonceng modar. Gumaludu kuntur ketok. Ngopo to, Gong? Sing ngrasake lekas ngrasake wawa ora kepenak. Wawa ora kepenak ki to.
Noleh ya ta kowe iki, noleh ya ta. Kanan kaya ngene ora gelem noleh. Noleh ya. Ngopo eneng ngopo? Noleh ya kowe iki, diomongi kok noleh ora gelem noleh. Duh. Gang, aku ki wis ora sida rabi. Kecekel Densus. Ora ana Densus kok kaya ngono. Ditakoni kowe Ndara Setyaki kowe, paling ora arep nyekel karo awake dhewe. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Petro tak tompo. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Yo, Bagong tak tompo. Kowe mau ora ngerti ning Ndara Setyaki ning Pasewakan ra roh ya, Gong. Ora ana ki. Ndara Setyaki ra lenggah ning Pasewakan. Nuwun sewu, Ndara. Piye, Petro? Sampeyan wau ketingali kok mboten lenggah, mboten sebo teng Pasewakan negara Ndarawati, tindak pundi? Petro, Wonten dawuh. kawuning kono, uruhananira. Yen to sesatine aku mau mlebu ning Pasewakan negara Ndarawati, aku sebo ngersane Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih. Nanging bareng ana rembug, yen to Koko Prabu Kresna nayogyani sing dadi ancas gegayuhane Begawan Durna ingkang pengin nglamar Dewi Purantawati ingkang bakal dirabehake karo Lesmana Mandrakumara. Aku ora mathuk, aku ora gathuk. Nggih, terus sampeyan kok iso teng mriki niku? Petro, Wonten dawuh. negara Ndarawati kuwi bumi wutah gedheku. Nggih. Ing sekawit ancasku aku pengin bali kesatriyan Garbaruci ing Swela Bumi. Nanging bareng ngerti dampyak-dampyake para Sata Kurawa, rasaku kok mung kepengin ngepruk kabeh menungso-menungso kae. Ya arep diwangi kowe truk wis ta. Aja ngono to, Gong, ora penak. Lho, terus kersane Ndara Setyaki. Kowe minggir. Ora sambu adepi Kurawa-Kurawa kae. Ben Setyaki wae sing ngundurke. Yen to wis kasil Setyaki ngundurke Kurawa kae, bawangkate sing jenenge Begawan Durna. Pantekne sisan aku ora bakal mikir ringo-ringo Petro. Lho mengkirian. Sampeyan nek kaya ngoten niku padha karone campur-campur perkarane Petruk kantong bolong. Kok iso mbuarani aku cawe-cawe perkaramu piye? Lho, saged mawon. Merga nuwun sewu, kula sowan teng Prajanegara Ndarawati niki kula kepengin nglamar kalian Dewi Purantawati. Lah sing kepengin nglamar niku rak kula, otomatis. Basamu kok nego-nego. Lah tartentu menawi sak mangke wonten bobol boro teng kanan wonten pacobane gandeng niki wis dadi antep TKT Petruk. Wis dadi gayuhane Petruk kepengin mengku Purantawati, mbuh abot, mbuh enteng, mbuh cilik, mbuh gedhe pacobane mesti kudu Petruk sing ngundurke. Petro, Wonten dawuh. iki ora kok perkara sing nglakoni kowe, ora kok perkara kuwi ndek kekayuhan. Nanging aku mung ora nrimake yen to negara Ndarawati nggo jak-jakan menungso sing pakartine sak ngisore delamaan. Terus sampean kersane ajeng ngewangi ngundurke Kurawa. Yo, Bagong. Lah nggih monggo. Gong, Ngapa? iki mbok yo ora sok ngrepoti Bendara ngono. Ngrepoti piye? Coba eling-elingen. Heeh. Jaman golek macan putih kae. Hmm. Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Sapa sing ketayalan? Awake dhewe. Jaman arep lair Ndara Setyaki kowe, lho. Lakon Setyaki lair, kelingan to kowe? Kelingan. Nalikane mungsuh Prabu Tunggara, Turangga Yaksa kae. Sing dadi macan putih jenenge Singa Mulang Jaya. Kowe nganti tukul Ndara Setyaki kuwi ora. Sapa sing ora apa ki jenenge? Olambu. Sapa sing ora ngewangi? Awake dhewe ngewangi. Ya ben Ndara Setyaki iki idep-idep males budi karo awake dhewe. Terus kowe iki ngrumangsana kowe iki wis arep modar. Lho. Arep modar piye? Jare kowe arep gantung, ora sida wong. Sareng bareng tak pikir kok nek menggagas Purantawati kok ora ana enteke. Lah ngono kowe gagas wong wedok ki akeh truk liyane Purantawati, tobrut-tobrut ki pinggir dalan akeh banget saiki. Kowe wis pikiranmu kok meng kaya ngono lho, Rana. Ya ning ya ming penak disawang. Model kaya ngono kuwi ora pantes ditenani. Nah iya. Tur kersane Ndara Setyaki ajeng ngewangi Petruk ngaten. Yo, minggir ora samapane kene. Kurawa keban pethukne Petruk. Nggih, nah mah kula ngaturaken panuwun lho Ndara. Malah pun bela kalih Petruk. Ora kok teges aku mbela. Aku mung ora seneng yen to negara Ndarawati dienggo jak-jakan menungso sing kaya ngono kae.
Aku iki Nayaka negara Ndrawati bumi utah gedheku. Gelem ora gelem aku kudu nyingkirke sing dadi retu ning Praja Negara Ndrawati Mitra. Nggih, matur nuwun sanget Ndara. Matur nuwun Ndara. Mbok ya siji wae kok terus. Ya kanjeng tonton ayo. Wah dewangi ndar sakit. Ayo. Waduh. Tatanan ngaglangger gancang kaya ndo mentang kaya gendewa par Setyaki sing ngadeg ning ngarepane Kartamarma ora pangling Setyaki iki par Kartamarma bapamu lho ora nyembah ora nganggo tembung kakang jroning pabaratan ora ana sing jenenge kakang karo adi ora ana sing jenenge sedulur ora ana sing jenenge mitra ruwang kawrulan sapanunggalane Kartamarma polahmu jelalatan pidak pejaratan kaya Durjana karahinan ora sah sopan-sopan kowe barat ora sah tobasake maling konangan ngono sak Durjana karahinan ayo ndi Petruk kantong bolong Petruk kantong bolong karo Ponokawan Bagong kok tekan kene wigatimu apa golek Ponokawan Petruk karo Bagong arep tak undurke supaya aja ngasing ayonake kelawan Dewi Purantawati. Merga ing mengko bakal binoyong ning Praja Negara Ngastina. Didhawuhake dening putra Ngastina ya kuwi Anggel Lesmana Mandragumara. Ora perkarane dudu perkarane Kurawa karo Petruk karo Bagong, nanging perkarane Kurawa wis wani pacak baris ning negarane wong. Ndrawati utah gedhe Setyaki. Aku kudu ngayomi sartan aku kudu nglabuhi bumi utah gedheku. Aku minangka Nayaka ora nrimake yen ku jag-jagan menungsa kaya dapurmu. Oh, babu arep apa? Ora mbulong keponakan Petruk karo Bagong. Kowe sing dadi pepalang. Lena pangindriyamu tebak dadamu ning kene margane patimu Setyaki, Mas. Waduh, hei! Wah! Aspat. Hup. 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 Oh. Oh, menungso ora tampanan. Ungalno dadamu.
jar kowe. Oh, cadak. Oh. Karto marmo, Pak. Oh, waduh, mati aku. Sambat to, Pak. Waduh, mati aku. Oh, jar kowe sandok. Oh. Oh. Oh, hahat. Wah, wah. Aduh, mati aku. Hot. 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 Oh, hot. Oh, waduh, waduh. Oh, hahat. Wah, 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 wah. Aduh. Mati aku. Oh. Hat. Oh. Hot, hot. Waduh. Wah. Oh, wah. Wah. Aduh, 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 aduh. Aduh. Aduh, aduh. Wah. Wah. Awas, Pak. Jar, kowe. Oh. Wah. Oh. Oh, wah, oh. Aduh. Oh, hot, hot, ah. Wah, wah, Sadio. Oh, ah, wah, wah. Oh, oh, waduh, wah, waduh, wah. Sambat to, Pak. Wayangku kuwi. Produk. Wah. Remuk kaya ngene carane. As kowe parah. Siar kowe. Oh. Watos sing ngejo ta iki? Ngejo ya apa? Ngejo iki cara nggonku iki banget. Ha. Ha, hot, hot. Wah. Waduh, piye? Waduh. Ho ho, waduh, waduh. Wah, kok rusuh banget kok iki. Biar. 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 Oh. Hot. Ho. Hot. Oh. Oh. Oh, hot. Oh. Waduh. Waduh. Mati aku. Waduh. Ah, aduh yuk. Hei. Aduh. Wah. Oh. Oh. Ah, oh. Oh. Wah, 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 wah. Wah, ya. Wah, wah.
Dung tang dep, dung tang dep, dung lang. Dung dung tang dep. Ha! Hot! Wah! Ora pangling sekarane. Gendeng padet. Ho! Hot! Ha! Hot! Oh! Ha! Oh, hot! Ha! Cepat! Oh. Kula munggah. Oh, was. Oh, aja. Hei, hei. Wah. Meno sih. Aja mbok rebut. Balekno. Belang tobruk, belang to. Wah! Waduh, mati aku. Oh, oh. Waduh. Wah. Waduh. Wah. Waduh. Wah. Waduh. Wah. Geri. Kaki goto warat. Hei! Wah, direbut. Menungso ora tatanan. Wah. Balekno. Balekno gadaku. Menungso ora tatanan. Kowe nyolong gadaku. Mergo iki gada wesi kuning. Wah. Hot. Hot. Waduh. Wah. Menungso ora tatanan. Setyaki. Lah kok dadi kowe wani nerapancak nerajang perbatang. Kowe cawe-cawe perkarane Nata Mandura. Kowe cawe-cawe perkarane wong Ngastina karo perkarane Petruk Kantong Bolong. Setyaki. Lah kok dadi kowe mbelani karo Panakawan. Lah kok dadi si Adi kaya mangkono. Si Adi mau jare arep bali kesatriyan Garbaluci. Setyaki. Nyatane ku malah ngundurke Prasata Kurawa. Tanding ngono ki Anenggo Marat. Wah! Naga ngepate-pate kangera rekalaning oni naga maki
kekian kumambang katonku mawang wisanya manampek gisik manao cikro marang risang bayu siwi Koko Prabu Baladewa apa dianggep nek sampeyan ngligo Kyai Nenggala apa mbok anggap Setyaki wedi apa mbok anggap Setyaki bakale mingguh ndak rasa ora ana sing bisa ngimbangi kuwatane Kyai Nenggala kejaba mung Gada Wesi Kuning Koko Prabu Baladewa paripaksa Setyaki wani karo sampeyan Koko Prabu Wah. Manusane jajalan setane bali brisanat menungso ora tatanan. Mong mergo nggonmu kowe mbelani karo Panakawan. Mong mergo kowe mbelani wong kere-kere. Nganti sadiwani ngligo Gada Wesi Kuning. Setyaki. Meleo sawangan iki pun Kakang. ora ana tembung pun Kakang apa Siadi. Ning kene anane mung Setyaki apa Baladewa sing mati. Piye? Mung Baladewa apa Setyaki sing mati? Ya. Wah. Sajak wis ngembelu siramu gleleng pancakmu kaya wis lara nyawa kowe. Wah wis jeleh nyawang gelaring jagat seming rembulan. Ya, tampanono dayane Kyai Nenggala. Tampanono daer Gada Wesi Kuning. Kang Prabu Setyaki ku aku disare Kang Prabu. Sampeyan apa Yarwani? Sampeyan apa Yarwani kira-kira kuat nadai dayaning Gada Wesi Kuning. Setyaki aja edan. Setyaki aja edan kuwi Yayi Prabu Kresna. Arep Prabu Kresna, arep Prabu Paimin ora idep. Bakune ning kene Setyaki apa Nata Ndarawati sing tekaning pati. Lho kowe sik kowe iki kena ngopo? Kowe iki kena ngopo Setyaki? Iki pun Kakang mbok yo disawang. Mbok kira sapa? Kula ngertos. Kula ngerti nek sampeyan mriku Nata Ndarawati. Ning apa memper, apa pantes ngatase duwe putra ayu-ayu ming trima dirabekke karo wong kocluk, wong keclok.
kaya putra Ngastina sing jeneng Lesmana Mandra Kumara. Apa ngoten niku memper? Apa ngoten niku pantes? Sinengguh dening kawula kathah. Sampeyan niku ratu sing ora tresna karo anake. Sampeyan niku ratu sing ora iso milah. Sampeyan niku ratu sing ora iso milih. Kira-kira pantes dadi jodoh dawuh anake ora? Pun saningeten mawon. Kula selehke pusaka kula padha lanange Kresna apa Setyaki sing tekaning pati. Lho Setyaki aja edan kowe. Setyaki aja edan, ora edan iki tenanan. Setyaki. Setyaki aja edan. Setyaki aja edan. Kowe aja edan. Arepane karo Yayi Prabu Ndrawati, kowe ngono kanthi senjata cakra ndasmu. Ndasmu kuwi anu ngapunten. Setyaki apa Kresna sing tekaning pati? Setyaki. Kowe iki aja edan to. Mbok coba sawangen. Ana pun Kakang ora duweni rasa kepiye-kepiye karo si Adi kok. Lah kok dadi si Adi Suwala Bumi duweni patrap sing kaya mangkono. Kuwi mung merga saka mbelani ponokawan kae Yayi Kresna. Yen to Setyaki ora dombane karo sangganing Petruk apa dene Bagong kae mesti ora bakal kaya ngene lakone. Sing ngomong nek kula mbelani ponokawan sinten? Sing ngomong nek kula mbelani Petruk kali Bagong sinten? Sinten sing ngomong? Cangkeme sapa sing puni? Lho tapuane. Lho sapa suara tapuk iki piye karepe? Kowe iya apa ora mbelani Petruk apa ora kowe Setyaki? Mboten. Kula kira mbelani Petruk karo Bagong. Aku babar pisan ora duweni rasa kepengin nyangguyung Petruk ngene nagih janji. Sampeyan kendel apa mboten? Kendel napa mboten? Ora lalu-lalu, kendel. Tapuk mengot. Lho. Setyaki kok sapa-sapa arep tapuki ngono ora? Setyaki Tapuk mengot. Lho. Aku ki ratu Gustimu kaya ngono sare. Perkara kaya ngene iki nek mung dienggo gontokan ora bakal rampung. Tiwas mengko si Adi Setyaki gontokan kowe nantang-nantang karo pun Kakang, nantang-nantang karo Prabu Baladewa. Monggo yen mung tembe mburine si Adi bakal wirang sapa sing kapitunan? Wih, sapa sing kapitunan? Meneng. Yo wis aku tak meneng wis aku. Kok Prabu. Nyun pangapunten. Lah sareh ngono wae iso kok. Petruk mau ning ndi? Dun. Petruk mau ning ndi? Wonten mriku. Timbalono supayane mrene. Ngestaken dawuh nyun pamit matal pasilan. Jagat pangestu karo wayah turut jagat Kresna. Kula kok Prabu diagung pangaksamane si Adi. Yektine iki mau yen to pun Kakang ora mungsuh. Setyaki mesti mau bakal mubal babal kan mesanipun Kakang wis ora iso diampet meneh. Inggih. Ing mboten dadosaken menapa kok Prabu jeriyatanipun Setyaki mriku pancen bocah ngeyel. Iya. Banjur kepiye? Apa kira-kira ana dawuh saka si Adi? Nggone wektu dina iki wis bakal kelakon. Nggone pun Kakang lan si Adi bakal ndhaup palakrama, ndhaup pakantanane Semana Mandra Kumara. Kelawan anakku ing Ndrawati ya kuwi anakmu Purantawati Kresna. Kok Prabu nyuwun pangapunten. Piye, Yayi Ndrawati? Mugi dados ning kawuningan
Mboten kateges kula menika nampik dumateng penglamar madu Kanjeng Koko Prabu. Anggenipun badhe inggih menika nglamar dumateng anak kula pun Purantawati nanging mugi dados ning kawuningan. Jebul tinemunipun menawi madu Kanjeng Koko Prabu Baladewa priksa dumateng kawontenan wonten Praja Negari Ndarawati. Menawi madu Kanjeng Koko Prabu ing Mandura nyumurupi kawonten Praja Negari Jenggalapura kanthi permana jati. Wekdal sak mangkira negari Ndarawati katon kaya dene negara ingkang koncatan yoni Koko Prabu. Awit negari Ndarawati dinten sak mangke menika nedeng peteng kawontenanipun. Lho, Gusti. Lah Gusti Adi dadi ngendika sing kaya mangkono, sabab lan jalarane apa Kresna? Cabita kula aturi mas paosaken, kula aturi nyumurupi kanthi permana jati. Negari Ndarawati dinten sak menika koncatan wujudipun senjata cakra Koko Prabu. Kakyat risang kapirang uri nangkul kinempet kempet dosang retnaning bawana. Ala jagat pangestu Wayapura jagat lah terus piye Kresna? Aku dadi malanganan Praja Negara Ndarawati katon peteng kaya mangene iki. Ndak sawang uga. Jagate si Adi katon ora tentrem, si Adi katon tintrim, sartane ora jenjem mergo menggalih kanane Sang Jayapura kawula Negara Ndarawati. Lah inggih perkawis menika ingkang badhe kula aturaken. Jalaran ugi dados ning kawuningan samangke kula sampun nandhing lan anak kula pun Purantawati. Yo. Kira-kira sapa ingkang pantes sartane ingkang patut tuwin cocok dados jatuh kramanipun anak kula pun Purantawati. Jebul timunipun piyambakipun sagah dipun wengku garwa dening sinten kemawon. Waton saged minangkani ingkang dados kudanganipun anak kula pun Purantawati. Gong, golek proposal e. Oh, proposal piye to? Kekudangan iki mesti ana apa-apa, mesti Ndara Ayu Purantawati njaluk sesuatu. Kowe sagung ngewangi apa ora? Oh alah. Apa to kon goleke apa to? Jeruan apa to? Ngawur. Kekudangane napa sinuwun? Petro wonten dawuh. Pidhangetna, Koko Prabu kula aturi mas paosaken. Ya Kresnawi. Anak kula pun Purantawati purun dipun wengku garwa dening sinten kemawon. Aton satriya, mbuh menika satriya, mbuh menika brahmana, mbuh menika nalindra, mbuh menika kawula alit. Kemawon dipun tampi katresnanipun dening anak kula Purantawati, waton tiyang menika saged ngonduraken sartanipun damel sena timbulipun senjata cakra. Wangsul wonten pangosipun ingkang rayeng Ndarawati Koko Prabu. Petruk yen malegak lekuk. Krungu ta Petruk? Nggih, kula midhanget. Wah, jagat pangestu Wayapura jagat. Yo, Kresna yo. Tak tampa punging dadi atur Si Adi. Sartane ndak kira pangandikane Yayi Prabu Ndarawati mengko bakal kinarya. Ya kuwi aturipun Kakang Rusani Yayi Prabu Duryudana supaya mengko Lesmana ngupadi wujude senjata cakra. Dimen sak mengko isa kasil bali ning Prajanagara. Ing Dwaraka Yayi. Nggih. Ndherekaken tindak jengkar madu Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu, piye Kresna? Kula kinten gandeng negari Ndarawati mboten tentrem awit tasih wonten para sata kula ingkang mapan Praja Negari Ndarawati. Mbok kula aturi nganti wangsul Koko Prabu. Lingsem menawi dipun mresani tiyang kathah sinengguh Kurawa menika tiyang uraan. Wah. Walah iya ya. Sengku niku dadak ngawi Kurawa bareng. Nika niku ajeng ngumuk le budalan. Dursasana namun kipra. Trong dung tong tobrut trong dung tong. Sapa kuwi nggih? Sapa kuwi nggih? Kurang ajar Bagong. Witana perang ya ming klekus kok, Truk. Ha iya. Tiwas budalane digarapke apik-apik iki arep gawe anyar meneh. Yo Bagong yo. Lah nggih pun kok dicak bali mawon, mami sini-sini nika. Yo. Rombongan ming gegeden le maem. Dursasana ke ming kaya regrup. Petro wonten dawuh.
Sapa kuwi nggih? Ngomong kaya ngono kuwi sapa kuwi nggih? Bagong sinuwun. Kurang ajar Bagong, kurang ajar Bagong. Oh iku malah ratu dadi kaya Eri Pras. Wis Kresna pun Kakang njaluk pamit bali. Ana ngersani Yayi Prabu Duryudana. Nggih, Kurawa dipun kanthi wangsul kok Prabu. yo. Petruk maju. Nggih. Ngopo kok klowa-klawe tanganmu? Ngapunten sinuwun. Piye Petruk? Ngaten iki janjane kula ora sarujuk. Lho. Lire kowe ora sarujuk piye? Mboten adil ya, Gong. Heeh. Lho kok ora adil kepiye? Sampeyan iku mboten adil. Ora adilku nggon ndi Petruk? Coba to. Ah, kula nek kelingan jan lara-lara. Nangis. Ora ki lho aku ngelekke Sinuwun Darawati ki lho, Gong. Lah niku nek kelingan jan lara-lara. Zaman sampean ngendika. Petruk, ah mriko. Kurang ajar kowe, Petruk kurang ajar kowe. Nirokke ngendikaku kowe. Zaman sampean ngendika, Petruk. Janji kok iso nemokake wujuding mustaka jam sembilan jimat 5 sada. Anakku sing cilik kae peken Petruk. Wah nggih kula terus semangat mawon. Wong rumangsa kula arep entuk bojo kula sing keri terus ajeng kula terlantarke. Sing bojo kula sing lawas. Kekno aku Petruk aku gelem ngopeni. Ki arep merangos ning bodine apik. Ngawur ngono. Wis engko tawake tanggo teparo kok ora. Kowe senengane kok ngawur. Ora kok tegas kowe mestani aku ora adil iki piye? Coba to, sampeyan iku pun janji kalih kula. Iya. Purantawati ajeng mang nerabekke kalih Petruk. Iya. Lah niki tekane ndata sampeyan dikepung sanggaring para Nalindra Raja Nerpati, satriya Brahmana kabeh ngepung negara Ndrawati ajeng ngelamar Kang Putra kok malah kula mangkiwake niku pripun? Loh. Lah jalaran dadi kekudangane Purantawati kudu kaya ngono. Lah kudune nek sampean niku mengkhususkan ingkang putra pun Gusti Ayu Purantawati niku kagem Petruk. Sampeyan ora usah dadak dawuh karo Petruk. Petruk kowe golek-golek ana senjata cakra. Petruk Wonten dawuh. kowe ngerti tembung samudana? Pun. Ah, pun nggih pun. Ya wis. Gong. Poin, Gong. Ya alhamdulillah. Ora sida klekus kowe. Heeh. Nggih pun. Petruk Wonten dawuh. ayo wektu dina iki derekno panjenenganing sun tumuju ning Praja Negara Ngamarta. Lho. Lah kok sampean nganti kula mriko niku pripun? Merga Yayi Prabu Puntadewa sajak peteng jagate negara Ngamarta kaya koncatan kekuwung Petruk. Weh, lah iki ana perkara apa iki, Gong? Ayo le, dereke le. Sinuwun Darawati arep tindak ning Praja Negara Ngamarta. Asik. Lah wis ayo derek kowe. Lho, ning mengke riyen Piye Petruk? Kula mengke mampir ngara Ramba niku. Nek sampean mboten enten barengane pripun? Mengke sampean ngenteni leh kula kalih Bagong Gocek kesuwen mengke. Walah iya ya Petruk. Lah nggih, monggo kula niki bintang tamu laris-laris iki. Anggepe masang rega sak geleme dhewe. Ngene wae. Pripun? Aku tak melu gara-gara wae. Ampun. Wis sampean niku Nalindra kok melu gara-gara. Masa sampean arep tetembangan nolodaku mboten patut. Iso Petruk. Coba iso kaya ngapa? Coba iso tak midanget, kula tak midanget. Lunging kaduk. Ah, iso ora apik. Ora sah. Lho, sah-orane aku ki iso piye to? Larase sepira to? Larase sepira? Ah,
nono. Semonten iku. Lunging katu. Aus. Lunging. Ratu Medun. Wis rawangun kowe. Wis bakune tekan negara Ngamarta kowe tembun nggo kula. Ayo Gong, dereke sini pun Ndorowati. Ayo. Mamas neblak maruta kancangan anggono. Temasirna sinapu dening sarating Sang Wangarka. Ingkang nedheng manjer wonten madyaning ratri.
nalika semanten ingkang wis madeg lenggah aning dampar sela kandha waru binatur wonten padaning Bali Martu Kunda mandi wonten madaning Kayiwangan Suralaya. Lah sinten ingkang dadi tetuangganing para Jawata ing Suralaya anenggih wisi Sang Hyang Guru, ya Sang Hyang Jagat Pratingkah, ya Sang Hyang Girinata, ya Sang Hyang Jagatnata, ya Hyang Hutipati, ya Sang Hyang Lengin, ya Sang Hyang Nilakanta, ya Sang Hyang Pramesti, ya Sang Hyang Randuwanda, ya Sang Hyang Samba, ya Sang Hyang Caturabhuja. Sang Hyang Guru ngastapa sang kadewatan adhedhasar adil para marta. Lampeng pengadilan nindaken dana siasat liridatan ambau kabine. Nora mawas Hapsara Widodara Dewa Durandara. Menapa titapu jangkara kalamunta gedhe lelabetanira yekti ginanjar jumbu kelawan labuhane. Nadan garwa putra kalamun mangro panembahe. Tarunta binasaken marang kampu jenggo yekti kapatrapan pidana sabobot lan pakartilira. Nalika semanten tedhaira ulun Sang Hyang Manikmaya kayap Sang Hyang Widodari kasabda ingkang samyang ngambil pacara kadewatan nenggih kayu klepu Dewa Daru gedhang pas puput sing ditebok sasa parijata kencana sekar mayang kang sarwa retna lombot nerong isi mutiara miwah angasta daraning para dewa rupi jambu dipa nirmala tuwin melemper tangga jiwa. Lah sinten to ingkang ngepareng caket dening pangarsa muhung kamitwaning Kayiwangan Suralaya inggih Jawata saking Kayiwangan Sidik pangudal-udal. Wis Sang Hyang Narada ya Sang Narada dadi ya Hyang Kaneka putra ya Kanwaka Resi ya Resinggana. Sang Hyang Arsi Narada awatan Resi inggih wisi Sang Hyang Dewa Resi Hyang Narada kinarya paran para lapet wis pana dhateng mosi ing bawana landheping panggraita turta datan keweran dhateng laksinaning jagat gemelar tinura dadya paran para kamarsudi dhateng mataking brahmana lire tansah memangun karya natya sing sasama miwah amemayu hayuning bawana. Arep sidhem tatanana bane walang alisik tatanana janma tuwin para jaut kanyabawa. Ing kabyarsa muhung samantuning gangsa lokananta ingkang tinabuh sangjaring para Gandharwa munya gendhing kawit kabarung swangga para nyekar. Angranggin nora salu kepara akarya seneng jroning pananggilan. Siruping gendhing suwing gangsa lokananta ya kapireng samantuning Guntur Jumalegara. Munya ing angkasa punika dadya pratandha kalamunta Sang Hyang Jagat Girinata usarsa paring sabda pangandika. Durandara ingkang sumewa katingal ngangset dewa nampi sabdaning Sang Hyang Jagat Girinata. Mangkara wijining sabda Hyang Guru ingkang dereng kawedharing lisan. Irem-irem kembang popong sare molat kembang tratebang rara
malengkung long malengkung rumambat kang sarwi papulatan ler kembang karang sungsang ler kembang karang sungsang Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra anggen mangke ingkang rayi nggih panjenengan kula namiji dhumateng rawuh paduka Kakang Resi Kaneka Putra Kakang mugi kakestakna lenggah paduka Kakang Resi Narada wonten madyaning Bali Marti Kundha Manik Kakang Resi Kaneka Putra perkenseng larudayang mak wong. Buk bolong kali codhe sapa sing gawe nangka bosok dikopyok kari betone. Kawula nuwun inggih Adi Guru. Kepareng paduka Adi Pramesti Bathara Guru amiji dhumateng piswanipun ingkang Rageng Sidik Pangudal-udal pun abi ingkang dados wigatosipun tartemtu ingkang Rageng Sidik Pangudal-udal. Arsa nganglungaken jangga nilingaken karna. Mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru, Adi Guru Manikmaya. Kakang Narada inggih. Nun mangke Kakang sayekti anggen panjenengan ulun ngawontenaken pasewaken wonten madaning Bali Marta Kundha Manik. Dinten sak mangke krana kula ngraosaken hawa panas ingkang sumundhuling ngawiyat wonten madaning Kayewangan Suralaya Kakang. Hawa panas menika saged awasta gara-gara ingkang tumanduk wonten madaning Kayewangan Suralaya. Kakang Narada menika dayanipun abi Kakang. Alah inggih. Adi Guru Manikmaya nyuwun priksa wonten ngarsanipun ingkang Rageng Sidik Pangudal-udal. Nyuwun sewu lho Di. Mboten kok ateges kula menika badhe nampik marang napa? Mbadal dawuhipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru sarana kula mboyapurun matur menapa ingkang sayekti babakan kawontenan wonten madyaning jagat raya wonten ing Madyapata ingkang tartemtu dayanipun saged damel gara-garaning Kayewangan nanging mugi dados ning kawuningan ingkang Rageng Sidik Pangudal-udal babar pisan kula mboten sekeca ewaya rasing penggalipun ingkang Rageng Sidik Pangudal-udal jernyatanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika minangka dados nalendraning para Jawata tartemtu prisa dhumateng mobah musi ing sangjaning para titah. Pramila menawi ingkang Rageng Sidik Pangudal-udal matur menika sami kemawon nguyahi seganten lho Di. Kakang Narada inggih. Nanging mekaten Kakang ibaratipun ulun ingkang damel cangkriman tumuli paduka Kakang Resi Kaneka Putra ingkang kedah batang cangkrimanipun ingkang rayi pun Manikmaya Kakang. Alah. Inggih. Adi Guru inggih menawi ngaten ingkang Raka saged nampi dados dawuh pangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru Di. Inggih Kakang. Sayekti mekaten. Sampun wonten tigang candra menika atmajanipun Kakang Semar Badra niki menika pun Petruk Kanthong Bolong menika kayungyon marang putri ing Darawati ingkang asesilipun Diayu Prantawati. Kamangka nuwun sewu Petruk menika mung derajating kawula alit, Petruk menika namung batur, Petruk menika namung Panakawan to Di. Menapa badhe pantes ning atasipun Panakawan teka badhe nggayuh Putri Nalendra menika mboten trep, menika mboten pantes sami kemawon ponakan Petruk Kanthong Bolong menika nerak pacak narajang wewaler. Najang wewalering kawula, najang wewalering titah anggenipun gesang teng Madyapata.
rak sami kemawon Petruk menika gadhe gegayuhan nanging gegayuhanipun menika nglangkungi dhumateng kabisanipun Petruk. Teges Petruk menika mboya saged nggayuh menapa ingkang dados gayuhanipun nanging menika ndadosaken gara-garaning kayuwangan. Awit dayanipun Petruk kantong bolong menika panas Gusti. Panas Adi Guru. Inggih. Lajeng ing samangke kados pundi anggenipun panjenengan ulun badhe ngadili dumateng pun ponakan Petruk kantong bolong. Ah mriku mangga kersa. Sinatanipun ing dados nalindraning para Jawata menika namung padha Adi Pramesti Bathara Guru. Tartemtu abang ijone kawonten ing Madyapada. Menika wonten kebanget keprintah inggih menika wewenang Paduka Adi Pramesti Bathara Guru lho Di. Kakang Narada, ulun wonten timbalan. Menapa lak mboten prayoganipun menawi samangke panjenengan ulun nglarapaken praptanipun Gandharwa Raja Maya ya Gandharwa Raja Bali. Inggih menika ingkang minangka dados tiyang sepipun ponakan Petruk kantong bolong. Sakmangke panjenengan ulun badhe dawuh kelawan tiyang sepipun ponakan Petruk kantong bolong. Jernyatanipun ingkang gadhah wewenang tumrap menika inggih namung tiyang sepipun ponakan Petruk Kakang. Pramila ulun suwening sakmangke Paduka Kakang Resi Kanika putra nglarapaken praptanipun Gandharwa Maya ya Gandharwa Raja Bali Kakang. Nyan siswa matur marang Risang Mahaya ki sarwi prakadiparan karasaning yang utipati yogya sarining warna kanggo melaraning bumi mugi ulun tedhak yat langening kalang janak almantan monsara kinon lara kakonang suram sorotetan madang Kulop putra ingsun Ari sedeng nangendra yaksa lelaku kang malwal ingkang pambira marang angise siya ngametu Prabawa Wesos prakempa
Kuramawali Antitya Turu Balarsa Ditya Turu Balarsa sirnaning lawan Wong Dityan kala Rudra Maspati Raja Dewaku bojleng-bojleng iblis lanat padha jek-jek. Nonamit pasang Kalimantabe Wukulun dina bena saking siku dendaning Upathara. Paduka Wangadi Wikulun Manik Maya Amijani mbali piswanipun ingkang abdi ngarang Awidodare. Pun Gandharwa Raja Maya Gandharwa Raja bali Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Pukulun. Ya Gandharwa Raja Maya ulun tampa mboya liwat pangestu ulun tampanana kaono sampun kula pundi. Pukulun Narada kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Pukulun. Ya Gandharwa Raja Maya ulun tampa mboya liwat pangestu ulun tampanana ya nggih. Nun sampun sangat anggen kula pundi Pukulun. Gandharwa Raja Maya kula wonten timbalan mesti wae gawe kaget penggalih kita teka wektu dina iki. Kulun timbaling ngadhep ana ngarsa ulun parang paduka Wangadi Pikulun Kadiwaran. Gandharwa Raja Maya wonten timbalan ya Jim Salantara. Yektine wektu dina iki atmaja kita ya ingkang aran Bambang Pecruk ya Panakawan Pitruk Kanthong Bala. Duweni pokal gawe ingkang mengkone gawe gara-garaning kayewangan. Ya kuwi dheweke kepengin gayuh putri saka negaring Dwarawati ingkang asesilih Dewi Purantawati. Mula kang sangka iku ulun jaluk kelawan jeneng kita supayane mbanjut sartane ngelingake. Cilike ngelingake gedene mbanjut anak maja kita ngaran Petruk Kanthong Bolong ya maja kita Bambang Pecruk. Jim Salantara mangka anggro sumparma walindo bumi kencing. Omalutuk kuntur ketuk. Kaget setaning manahipun ingkang abdi pun Salantara Pukulun sareng kula midhanget pangandika Paduka. Oh ala Petruk kowe kok duweni pakarti ingkang kaya mangkono le. Kowe kok dadi duweni pakarti ingkang kaya mangkono. Oh bapakmu ingkang ngelingake karo kowe le. Kula putra ningsun siraiku mas manci pisalan jeneng ing mangku Woi
Wah! Wah! Petruk kowe kok duweni sloga sing kaya mangkono le. Petruk. Yen ora tak endhake mangsa Baranga malah mung ngrusak kahanan kayewangan Suralaya ya. Petruk aku ngerti ana ngendi dunungmu. Tak susul mapanmu ning Ngayodyakarta Petruk anakku Petruk. Wah! Wah! Saya dalu